alhamdulillah awake dhewe bisa sowan bebarengan karo para ngadang abdi lan uga Mas Garing saka Semarang lan Mbak Lucy utawa katelahe Mbak Lucy Brahman. Mulai yo iki gandeng Mas Garing wis kepareng lenggah diaturi pinarak ana kering kotak alam-alaman yo nduk. Ayo tak dereke. Monggo Mas Garing kepareng tindak wonten kering kotak. Nggih. Aja singgol-singgolan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Garing. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Hawane kepenak ya Mas? Sampean. Lah kok piye ngono to? Sampean kepenak wong lemu lah kula niku tetelan tok Mas. Masyaallah. Hawane adem niku padha karo piyai kene, penggalihe ora kemurungsung mula desane kahanane ya ayem tentrem. Lah nggih niku sing piyai mriki wong kula niku Semarang nggone pesisir pantai niku nggone panas. Mlebu kene kaya main nang jero kulkas Mas. Wah, ning gandeng wis dipengestoni piyai semene akeh mesti dadi anget rasane. Nggih, khususe kula pun dipengestoni kalih Yang Kakung. Oh nggih. Mbah Sujar. Aku kepethuk Mbah Sujar kaget. Wah, wong kok sangar men aku. Lah terus aku nyawang sak brebetan wong kok iki wong po gendruwo aku. Ternyata begitu kenal akrab Mbah Sujar itu orangnya baik. Nggih. Dan iki terus terang Mas. Pripun? Iki sing nimbali dudu Pak Suprapto ngono. Nggih. Kemungkinan kecil aku iso tekan kene. Lah kok ngoten? Ternyata Pripun? Pak Suprapto ki nom-nomane iki padha karo aku wis pokoke. Kok iso ngono? Wis ora usah dadak madak-madakke ta? Ora madak-madakke, beliau itu nom-nomane iki ning Semarang. Oh nggih ta? Lho kepiye? Nalika Narayana enten Semarang. Wis pokoke karo aku ki balapan wis pokoke. Oh iya. Pokoke kehidupane Pak Prapto karo aku ki padha sangare pokoke. Ning teteken-tekun ketekan sidadi sediane penyeraning Bapak Suprapto satemah kados mekaten kawontenanipun miwaha putrane. Hebat ya Mas. Luar biasa niki nadyan Ponorogo plosok tapi yang rawuh dalu niki mboten tanggung-tanggung. Nggih. Dari lain dukuh lain desa ugi rawuh. Leres niki para kadang kepala desa sekecamatan anu kene Pulung. Lah niku sami ngestoni sedaya. Wah, aku mau 5 kilo wis dicegat iki. Napa nggih? Nggih. Wah, gambarku ki nek lah kok malah rumah saku nek isine gambar iki cedhak. Wah, nek gambare Mas Garing delok meneh tekan. Lah kok isih sak pendeleng gajah. Lah isih jeru Mas. Lah nggih, pripun dalane elok ta? Wah, Pak Camat rawuh, Pak Camat. Dereng rawuh. Lah apa ta? Pak Camat ten rawuh dalan kari mak crik kok rusak. Ya pokok sithik. Ben pokok sithik didandani iku nek wis halus kabeh ya kepengin. Ampun semelang mergi kala wingi kula bibar kepanggih Pak Bu Wabub. Nggih. Bu
Dalan Ponorogo sing rusak dan didandani. Beliau mengatakan, "Ya, Mas, nanti anggaran tahun depan masuk dalam anggaran perbaikan." Pak Bupati resepsi nggih rawuh, tegese wis pirsa situasi mesti ya ana kaligaten. Pak Sugiri nggih rawuh. Nggih, nggih. Wah, jan niki kaya ketiban daru urip Nggih, kula. heeh. Sampeyan ndongake apa karo mantene? Yen ndongake napa iso ngungkuli kiai-kiai pini sepuh mriki. Nggih. Kula mung share adu pengalaman nukar kawruh. Mas. Oh, sharing, nggih. Sharing kalian manten kekalih. Nggih. Intine wong omah-omah niku aja kekerpen padu. Oh, ngoten. Padu kena ning aja nganti neng-nengan. Neng-nengan kena ning aja punjul saka 24 jam. Dadi siji-sijine saling mengalah. Enten tembunging Jawa wani ngalah luhur wekasane. Nggih, aja rebut bener nggih ta? Nggih. Ning rebut salah tegese nadyan to posisine bener kudu ngalah waton nganggo kebecikaning bebarengan. Leres niki saestu Mas Aji kalian Mbak Mela. Mbak Mela. Manten kekalih ini adalah pilihan Anda yang terbaik. Nggih. Kalau sudah mendapatkan yang terbaik, jangan mudah tergoda dengan yang menarik. Karena yang menarik belum tentu yang terbaik. Weh, hebat. Nggih. Nggih. Iki dadi kula sithik-sithik mon kula ngandani iso Mas ning nglakoni sing angel panjenengan. Ning ora apa-apa Mas, sithik akeh panjenengan iki wis ngelingke padha karo ngelingke nyang awake dhewe nggih ta. Mula ana wong niku kok ora duwe wewenang nuturi niku ora ana. Betul. Sing ana wong niku saling mengingatkan mergo wong iki sing kesandangan napes murka karo lali. Nah, yen perkara omah-omah aku lak luwih pengalaman. Nggih. Kalau sudah masuk dalam jenjang rumah tangga, sekiranya lebih baik tahu arti rumah tangga itu. Apakah arti dari rumah tangga? Ru itu rumah tangga tadi. Nggih. Ru itu ruang untuk beribadah. Jadi nawaitune wong nikah niku ibadah. Ngibadah, nggih. Terus maha besar pahalanya, mulai ijab kabul nganti kukuting zaman niku berpahala. Nggih. Tanggung jawabnya dunia akhirat. Garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Niki nggih, mugi-mugi niki diagem monggo mboten nggih mboten napa-napa. Sak ora-orane mung kanggo bothekan ya Mas. Arep padu paribasane kelingan ngendikane Mas Gareng nalika isih sugeng biyen. Wis tau melik nyang temanten umpamane ngono kuwi. Omongane ra enak. Kok ra enak piye to? Rikala Mas Gareng sugeng biyen terus aku arep mati lho. Mboten, niki iso ngeling-eling dawuh panjenengan. Tembung Jawa ki angel lho, rikala sugeng iki berarti aku mati wisan. Mboten ya panjang umur sehat terus kok ya. Wong kok senengane kok wong kepethuk sesasi lagi pisan iki lho. Kok mujek-mujekke mati. Lah wong ning nggih anu kok Mas. Nyatane ya mandi-mandine dawuh panjenengan muga-muga temanten iku dadi ya judul ora mung dadi bojo ya Mas. Nah niki Bapak Ibu mungkin dereng pirsa apa to kok ora bojo ning jodoh. Napa karepe Mas Gareng? Bojo itu bisa dipisahkan oleh beberapa hal atau sebab musabab. Leres. Bojo. Tapi kalau jodoh yang memisahkan adalah maut. Nggih. Jadi jadikanlah pasanganmu sebagai jodoh. Leres. Nah, mula bengi niki ujube tasakuran Mas. Nggih. Akad nikah pun ditindakake tanggal 29 iki mung kari seneng-seneng nggih ta. Mila dalu niki gelar kelir menika dawuh saking Pak Prapto gamelan wayang dawuh nggawa saka Solo. Leres. Niki didukung sound system Mars Production saking Sukorejo, Nglingkong Ponorogo. Nggih, matur nuwun. Video syuting Lentera, video syuting Ponorogo. Kalian dipun live streaming dening channel Slamet Jegos channel. Wah, apik. Nggih, nggih niku upama ana pedote sinyal ya kudu sabar sawetara. Kok nyatane kawontenane ya ning kula seneng kok mangyat nikahanan iki kepenak banget nggo nyambut gawe iki enteng ning awak. Mbok Piye to? kene katuken kok kepenak.
Lho nyatane kok ya dirubung Kyai semene kok. Wis aku tenan dawuhe Pak Sujar bijaksana. Piye? Mas Gareng mengki yen mboten kuat ademe nganggo jaket. Wah, nggih Mbah aku ngono wis. Ya nggih ora apa-apa. Kok nek jaket sing kademen ha mlebu kotak genangan. Arep mateni aku. Iki lho mlebu kotak wayang iki lho nggih. Senengane kok. Sampeyan ora ijen Mas ben anget tak goleki kanca. Nah niki pancen kula ngenteni. Mbak Lucy tak aturi pinarak kene. Maka ya te kae Lucy. Selamat malam Sugeng Dalu Mas. Kowe lujeng dalu. Wah iki aku kudu kula nuwun karo sing Mbarasa Ponorogo, Nduk. Ah iya no. Mbak Lucy sing Mbarasa kene kok. Nggih, sehat to Mbak Lucy? Alhamdulillah dangu mboten pinanggih. Nggih. Panjenengan semanten ugi kados pundi rak nggih? Pinaringan sehat sak keluarga ya. Alhamdulillah sehat sak keluarga, sak anak Arabi sehat kabeh Mbak Lucy. Alhamdulillah. Panjenengan tak dongake ya sehat. Usahane saya maju. Amin pangestunipun. Oleh nyinden saya laris. Amin pangestunipun. Nggih. Katuran pinarak menika Kang Mas. Insyaallah sesuk pengen dolan aku ya pengen tilik kadang-kadangku sing ning Ponorogo. Nggih ta ya. Nek tidak salah ya pinarak gitu. Nggih. Iki ngraketke paseduluran. Niki ten Wagir ya, Pak. Niki wonten Wagir Kidul, nggih ta? Nggih. Daleme Bapak Suprapto Piyai kang kondhang ngaloka. Nggih. Dadi piyayine kang sederhana, ramah, grapyak kare garwane iku pun kondhang wonten mriki. Leres. Pikantuk besan niku sami-sami piyai grapyak sedaya. Lah niku wis gathuk. Nggih. Bapak Camat Piyai kang luhur kalih Ibu Lucy menika Piyai Ponorogo sampun mangertos. Jadi Bu Lucy niku seorang saya yang sangat luar biasa. Nggih. Beliau sering derek, wah napa niku pengusaha janggel niku Oh Mas. nggih. Kadyanto sukses ning sederhana piyai. Oh nggih, jadi beliau sudah ikut festival napa mawon sampun kantuk juara tapi tingkat nasional. Lah niku. Tur kula paham sangat kalih Bu Lucy niku piyai nggih sami kados Pak Prapto. Oh piye ta? Mboten isonan. Oh piyaine Lomanestu kok ya. Wis persis Nggih. Pak Prapto. Iki jane sinden apa iwak kedut? Lah ngapa ta? Omong iso bokonge iso mak sut sut. Ana wong nang burine lho apa ya digagas. Pangapunten lho Mas Gareng wau panjenengan wonten ten mriki ta. Lho iki bocah iki PC apa piye? Kula Kok mas. PC piye ta? Lah wong ket mau wis jeglek ning kene kok enten Mas Gareng to. Ngono ki. Kula Ya sing jeneng wong sing sok konsentrasi apa fokus salah satu kuwi kaya Mbak Lucy kuwi lagi jagoan ya mbok menawa ora pati. Lah nek kok ora lho wajah ki ning kowe bemper ki lho. Lho. Ditukke aku. Kayak wong ngono kok predang-preding. pangapunten Mas Gareng Haryo Dimejo. Garwane 5 banci sedaya. Menika kan dangu kangen-kangenan kalih Mas Bayu sapa to sing mboten pirsa kalih Mas Bayu niku lho. Dadi lek matur kalih dalang luhur niku kedah sopan santun dipun agem kados mekaten Mas Wis Gareng. tau kena kedah kok urung kowe. Lah apa ta? Wah, mateng. Ayu-ayu ki jajake pakanane pete bocah iki. Ya yo
Kok saking akrab-akrabe kok. Mbak Lucy ya mang bageke Mas Gareng niku mesake. Udah kono do kene mesake kok nek ra digagas kok kaya nggih arep kaya kucing paribasane ya kudu di anu jendalu Mas Gareng. Ha ngoten iki. Masa kaya kucing iki lho ya. Kok lek kowe lak ngenyek aku kebangetan. Piye ta? Dandan tak rewangi bagus kok ngene kok kaya kucing. Mboten paribak. Ya wis kene kowe. Nek kaya kucing wis ngene arep wong Mas Gareng iki kaya wong. Lah niku mang bageke sing sak. Anu kaya kucing. Piye ta? Kaya kucing iki berarti wong yen kaya wong aku kucing. Wah kowe bolak-balik tembung tok. Ora sak nesu. Ora nesu piye iki wis digawe gaung lho, mbok gemane dilangi iki. Wong kahanane ngene kok ya. Inallah asobirin wong sabar kuwi jare kekasih Gusti. Mboten napa-napa jenengan trima Mas Bayu niku lho mboten ngarani napa-napa wis to Mas. Arep diarani kaya kucing, panjenengan kaya Anoman wis ora apa-apa. Sabar. Alung kucing timbangane Anoman. Aku yang Anoman ini ndekek buntut le bingung. Ya lek Anoman lumrahe kan buntute ya ning mburi. Wah, klop kowe. Karo ora sak nesu kok ya. Lah sampean ngasto buntut to rene mau? Hah? Ngasto buntut rene mau. Pak salehke kok. Aku saiki wis ora tau buntutan kok. Mas Mbak Lucy sampean ndongake apa karo temanten Mbak Mela kali Mas Aji. Ayo. Mbak Mela kali Mas Aji wis dungane mugi-mugi tansah guyub rukun dari keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Jarene wong rabi kuwi menyatukan dua sifat yang berbeda. Iya. Dua prinsip yang berbeda dijadikan satu. Ngaten nggih Mak Dhewe? Dawe Pak Gareng. Nggih leres. Nggih. Ora, mbiyen lahirmu apa barengi bledek. Lah ngapa to Mas? Kenapa to? Yen ora bengok ning kupinge wong piye to kowe? Kuwi semangat. Mergo yen ora disuruh semangat ning awak iki saya atis. Sing kaget ora aku tok. Lucy yo kaget. Lah ya to Mbak Lucy, jangan nyari ya. Lah wong Ayo, saiki tak takoni. Apa Mas? Wis padha omah-omahe. Ya. Tak takoni, supaya rumah tanggane manten loro ki atut runtut kuwi rumuse apa? Ayo kudu nganggo rumus apa? Rumuse apa ya? Atut runtut reruntungan nganti kaken-kaken ninen-ninen iki rumuse. Nek sampean apa rumuse? Rumuse saling siji. percaya. Rumuse siji. Apa? Aja pegatan. Wis ditek. Oh iya. Heeh. Arep diuling daki-daki ini nek entekane pegatan ya muspra ya Mas. Ah iya, wis ngono ae. Mula rumuse bener aja pegatan. Nah, wis. Mula sakniki kula nyuwun anu Mas Gareng panjenengan gandeng wis ular-ular saiki nembang genti sing jumbuh karo kahanan. Napa Mas? Panjenengan tak aturi bawa dandang gula sida asih mangke langgam setya tuhu sing kepareng ngaturake Mbak Lucy Brahman. Oh nggih. Nggih, monggo. niki daleme Mas Haji luwih langkung adem melih. Oh, nggih ta? Nggih kok. Dadi ibuke iku pun terkenal pengusaha janggelan, Mas. Oh, pengusaha janggelan. Wah. Nasional niki sampunan. Ngene lek ora Mas Bayu diboyong ning rayon piye ta Bu Lucy? Piye Bu Lucy? Pokoknya anggere piye asmane Lucy iki mesti wah rezekine luar biasa. Sami gedine Bu Camat iki. Beda nasibe mawon. Lah nggih, padha kula tekan kene ya ngono. Wah wis beli pangkil wis dicegat. Nggih. Bareng ngerti anu supire jeneng supir kok jenenge ya Lucy. Sampe Lucy weh bintang tamu nih. Wah bintang tamu nih nggih, padha nggih. Mula tekan kene. Ya Mas Gareng, kandang gula sida asih kaya ngapa suarane Mas Gareng Sumarbagya. Jenengan wis diarep-arep piyai kene lho Mas. Nggih. Saestu napa malih Pak Suwarno niku wah wis oleh ngarep-arep panjenengan wis. Nggih. Pangestunipun saged sowan mriki. Nggih. Pak Pratorian nggih wonten dawuh. Sok nganti Mas Gareng nggih Mas. Oh nggih, siap. Kali Pak Prapto kula pun ngeten kok. Nggih. CS kok. Mula Wong Pak Prapto lu nganti ngerti lho. Istilah Semarangan niku ngerti lho. apa? Gondes. Oh, gondes. Nggih, heeh. Ya mergo piyaine nalika semono ya wis ngrasake ning Semarang. Nggih. Mula niki Alah wis kene wae omong dhewe kowe. wis ana nesu lho. Kene wae harus mangap arep nyuwara aja ganggu konsentrasi to. Nggih. Wong ana wong tuwa nembang kok disaruwe diganggu. Nembangku kapan yen kowe omong terus? Yen wis arep mangap ngene iki wis arep nyuwara aja omong wae. Omong wae nembangku ora. Lah mana kono ngomong terus ngono. Aku wis meneng kok ya. Monggo Mas Gareng. Pamintaku
Toke gagah Pak awake koyok tok. Aku wis ngono ki arep munggah panggung kaos kakiku kok tak cepot ora. Aku ngati kowe tau tumon. Piye? Saking bingunge mencegah adem dramaan yo tak kei koyok. Saking ora kuat aku iki tenan. Ngene Mbah Lurah kok ya ora welas ya. Masa mbak ngene kok prapta lho nanggap awake dhewe bersih desa kok ora tau nanggap. Mbah Lurah lho. Dongake muga-muga kasembadan. Mbah Lurah ki piyai sabar matur. Mbah Lurah iso ngrawuhke Mbak Lucy karo Mas Gareng. Mbah Lurah pundi? Legae to pundi? Mbah, pripun to, Mbah? Ngapa ta? Lah kok dereng nate wayangan? Pun to, wayangan pun dalange sinten sing penting jagelane kula, Mbah. Nek jek urip, Nek isih kok edan. wah senengane anggere entuk pangan kok kancane ditinggal. Matur suwun menika lantaran Mbah Lurah saya. Oh nggih Mbah Lurah. Wah, ndek Mbah Lurah ya tindak solo ya. Lah ya Mbah Lurah urung. Camat ki lurung. Ya bariki no Mas. Kula diapik-apiki sing gareng. Lho, nggih ta? Wong pancen kaya ngene anane ora diapa-apike. Nano. Nano. Ya cakepane ngono. Atut runtut tansah reruntungan. Niki awake dhewe niki berperan nyontoni temanten anyar kepiye carane ben selalu romantis. Iya. Ing sarina sawangine Jenengan persani menika lho Kang Mas wonten rembulan kalian lintang lho kula pengen nika dipundhutaken lho Kang Mas. ora njikuk iki kaya wong picek e malane. Wong mesra kok. Mesra kok nuntun wong buri mesra ki rangkul-rangkulan. Lah garwane kan wis sepo dadi kudu alon. Ora enak kowe. Lah kepiye? Lah piye maksud? Lah garwane sing lanang sepuh kok kowe ya doyan. Lah enake kuwi lho masa kaya Pak Lurah nundukane Bu Lurah. Kene lho bojone ning kene ya ora roh ngono. Ngono donekke tuwa mah nyawang ora cethok wis ana. Lah aku ki anggere ora ketok sak kecekele kok ya. Ya. Datan kinggan sarambut. Mas. Ali-aline dilim. Tapi ya ta. Diplorot ora iso. Wong Roman arep nyopet. Oh jenenge garwa iku kudune malah nambahi. Digandeng Mbak Lucy, Mas Gareng digandeng. Nggih. Mlaku. Kula wau pun kula gandeng lho sakjane. Mbak Lucy, Wonten dawuh Mas. tumbasan pinten ngoten niku. Alah. Ali-ali kuwi lho. Ali-ali. Alah beku karo atimu ora padha. Padune kowe arep ngelokke tumbasane padake aku celengan. Ali-ali. Kemali. Ya. Sapira aja? Sakmene lho. Lamun ado caketing ati. Kang Mas. Opo ya? Dangu mboten pinanggih dos pundi pawartos. Iya pancen suwe ora ketemu wong ora ana job. Iki wong tenanan kok. Kapawartane aku padha kepenak lan sehat wae. Panjenengan sampun kapangestu kalian kawula. Isi. Matur sembah nuwun Kang Mas. Iki tenan lho. Napa ta? Urung duwe anak iso jantung lho Mas. Lah wong kudune sing lanang ya nimbangni lho. Lah nggih kula nggih bingung Mas Bayu. Alus jare kalusen, Nggih. kasar jare jantungan. Tep tuwek kok bingung. Wis tak pijeti ya Mas. Lah nggih diinfus. Roman-rohan. Yen cedak Tansah tansah mulat. Mbok kula
kula ki kados nika lho Mas Haji kalih garwane ki wau kula ngertos dipang. Lah kae manten anyar awake dhewe manten kawan. Lho, sami mawon kedah adewe niki manten kawan niku kedah nyontoni dos pundi panjenengan niku kersane romantis kalih garwanipun kados mekaten. Paling apa? Nggih pangku ta ya. Aku mengerti ning mburi Pak Bambang karo Bu Lucy ya gandrung ngono, Pak Prapto karo garwane. Dipangku kok sing lanang ngamplok. Pak kuwi. Oh, kene. Ah, iya ana kaya wayang wong lho, Mas. Oh, jengkeng ngono kae lho. Jenengan kalih gandrung. Toke. Lah dalah. Nggih kalih digandrung to garwane Kang Mas. Sida asih Anget terus anget. Lus Dalem. iki kok ngrebes apa Lus? Pita. Oh, lah sing iki sing wis ora di Mboten kok kula nembe Aku sakit. padha wis rangkepan lho. Kok isih krasa iki tembus iki. Niki kula nembe sakit anu mules wau kok. Lusi kemproh. Ya, anurane Do mimilan mintuna ayo bareng Mas ana tepi wajib sida asih dong aku wae. Wae napas selantel. Kowe ngene tok enak. Kene iki napas entek. Pak De, namine dalang niku nggih padha karo presiden di atas panggung awake dhewe kudu manut. Lho manut piye? Apa presiden arep mateni anak buah ngene iki? Ora. Menika wonten awala nyuwun langgam setya tuhu lungiting asmara kalian dadi ati. Saking Bu Sarti saweran 1 juta rupiah. Alhamdulillah. Bu Sarti menika Bu Sarti menika Garwanipun Pak Suprapto. Nggih, menika kersaken langgam setya tuhu. Sing nembang langgame sinten? Mbak Lucy ta? Jatah sik 100 Mbak Lucy. Masya Allah, matur sembah nuwun Mas Bayu. Masya Allah, matur sembah nuwun Bu Prati. Tak ngecimat. Sing urung nembang entuk, sing wis nembang kok urung. Sampeyan mau nembang apa? Bawa arep. Bawa apa? Situasi. Iki sing disuwun setya tuhu kok. Lah nek tulisane nyuwun sida asih kalian setya tuhu entuk. Setya tuhu bebrayan. Jawa pancen tembange sida asih. Lah iya, dudu setya tuhu ta? Tuh. Ya wis. Ya langgame setya tuhu Mbak Lucy. Oh, alah telek. Ya Mbak Lucy, mawon. Aku kang setya Neng sa
jenjem kepenak banget suasanane. Injih leres. Nggih to, kaya mirsani ning tribun ya. Kaya mirsani wonten tribun. Heeh. Iya, niku niki dicaosi langgam nggih purun, dicaosi lawakan nggih purun. Kuwi ngopo to Jan? Malah kaya wedhus ya kosot. Lah wong aku ki ngene mbok tinggal ngobrol. Oh alah. Ngalembono karo sing mirsani niki bapak ibu oleh lenggah. Ya mengko yen wis rampung dadi posisi kurang ngene. Oh iya. Lanjut. Sampun dipun aturaken langgam setya tuhu pundutan saking Bu Sarti utawi Bu Rapta. Nggih. Mas Gareng, Nun. wonten ngawala nyuwun pepiling samping gunung irama dangdut ingkang nembang Mbak Fami. Oh nggih. Oh, nggih. Saking Mbah Hangga Sekadang Kulung. Oh nggih. Piyai Pulo. Kula tak atur ke pepiling sik. Nggih, nggih. Aku nyuwun tulung karo Ibu Aranggana saka tengenku iki Mbak Eka jejerine Kyai Papat. Nah, Mbak Eka, Mbak Rizki, Mbak Suci karo Mbak Dita. Heeh. Wah, ora pedhok iki kaya ngopo perkembangane. Anu Berkembang apa ora? kira-kira modot apa mekar? Iya. Ah, ya mutara terus. Yo, ayo. Ya diurutke sing dhuwur sapa sing cendhek sapa golek nggon dhewe-dhewe. Nah. Pas wah deh. Jan, dulur-dulur iku. Wah, jang ora nyono ana tengen-tengen sinden kok ana iblis. Mengganggu. Ora kok. Mas Bayu sirik. Iya. Ora aku sik to Mas Gare sampean nek anu sok ben pengen didusi wong papat. Anu ngene. Apa ngene didusi wong papat? Ora. Yen aku mati sing ngedusi wong papat kan hidup kembali. Iya. Iya. Mati nek. Anu. Tepungke sik. Wong edan. Tepungke. Tepungke. Sik, oh iki. Saka sing dhuwur dhewe sik kae. Nah, urut trap-trapan paling dhuwur. Nggih. Jenengmu sapa, Cahayu? Kula Rizky, Pak De. Rizky tok. Rizky Ainanda. Rizky Ainanda Utami. Mbak Rizky Ainanda Utami. Pidalem saking pundi? Kula saking Purwodadi Grobogan. Purwodadi Grobogan. Nggih. Dan iki pun dangu nderek Mas Bayu. Alhamdulillah sampun. Alhamdulillah. Paitane kudu gede lho nderek Mas Bayu ki ora mung sekedar nyinden. IQ-ne jalan. Nggih. Modale apa IQ-ne iki? Kecantikan. Kecantikan. IQ kecantikan. Kuwi termasuk inner beauty. Oh, no, inner beauty. Ora, sekolahmu tekan apa, Nduk? Kan mriko. Wis tak nikah lho kowe. Ya omongan wong tuwa kok ora kenal. Sekolahmu tekan ndi? Kula lulusan ISI, Pak De. Oh, S1. Sarjana seni S1. Jarine wis dibojo. Calon, Pak De. Oh, sis calon. Diwet-wet ya, Nduk. Pangestunipun nggih, Pak De. Sake lho, calonmu wis iso cilik
Padha no Kak. Ah iya Mas. Saya Pak Rizky turun. Nggih, Nah, sami-sami. jejere. jenengmu sapa? Kula. Iya apa kae? Kamu nenyek. Iya. Iya. Kamu bertanya-tanya. Iya. Iya. Kok melenyek? Nggih, kula Dita Intawati, Pakde. Dita Intawati. Kuwi dalem saking pundi Pak Dita? Aslinipun Banyuwangi. Banyuwangi. Nggih. Ya kowe ku takonono wae. Kenapa? Banyuwangi. Lah apa ta? Oh ki Banyuwangi ya, Nduk. Nggih. Lah kenapa ta? Banyuwangi ngopo? Kowe anake dukun santet. Ora. Ora, kono ki saiki wis ora eneng. Ora ana ta? Tapi lek jenengan ngersake mboten napa-napa. Ora, wis ora. Dene dhewe. Mbak Dita, aku request ora Nggih, apa-apa pripun? cara aku dadi Mas Gareng gelem no. Wong iki kan rupane dadi gareng, tau aku lek disantet dadi ula weling malah apik. Kuwi wis nemen lho kuwi. Kuwi nemen kuwi. Nemen ta, Pakde? Aku lho weling iki lho wegane lho dilurek-lurek iki lho. Monggo. Anu nun sewu wis dibojo. Wis Sampun. kene. Kok sia-sia? Bareng di bojo anu sia-sia lho. Wah, aku engko daraki nggodho bojone wong. Nggih. Sing dene ulate kok cekek debit iki. Lah ngopo ta? Ora ndo pulas mesem manis ngono Lho, lho. nek didelok sing disawangi apa? Ana sing disawang endah kuwi iso gawe guyu. Ana sing disawang enek-enek ki, ayo. Oh, sing disawang kaya setan. Kowe kenal dhewe ngono. Ora takon rapaten. Ya sing apik. Paring asma sinten, Mbak? Ayo. Paring asma sinten? Selamat malam, Pakde. Ki apa sak petarangan karo kowe to? Kok padha nyentil-nyentene iki? Kaya pitik ae. Ora tenan lho, iki aku tahu. Jenengmu sapa? Suci. Suci. Suci tok ngono kuwi. Oh, lah nama tok, nama panggilan apa nama apa? Lho apa kowe panggilan to? Apa panggilan piye? Nama panggilan. Oh, nama beken. Lha ya aku kok ora ngerti gunake apa ora entuk to yu. Iki kulino mesti. Kulino. Bude gareng. Bojoku wis turu. Kuwi anggere kowe nang aplikasi ijo ya ngono kuwi. Ora, jeneng komplitmu, jeneng komplit. Suci Ovita Dewi. Bocah ngendi, Nduk? Ngendi napane? Omahmu. Omah tinggi lahir nggo urip napa omah alamat? Nah, syukur. Iki kok kaya pegawe sensus aku. Jare wong ki IQ-ne kudu Lahirmu nang ndi, sing mbok nggone ngendi, jujukane alamate ngendi? Lahirku Tulungagung, saiki aku urip ning Bali, bendina aku ning Solo. wis. Kowe iki jare sinden apa kondektur bis to? Kok sori wari-wiri. Ora kok riwari-riwi, lahir Tulungagung, kuliah nang nggon isi, entuk bojo wong Bali. Ngono lho. Oh, iki sing diarani manusia nasional ya. Heeh. Berarti uripe pokoke Nggih, Mbak Suci Ovita Dewi sarjana seni, oh wis magister seni wong wis S2. loro wis. Alhamdulillah nek Mbak Dita mau S1. S1, S2, S loro. Nggih. Pun matur nuwun, monggo. Ijek siji lho. Ijek siji kok. Iki ora ganjel kotak to. Wah, kuwi nyabak kuwi sinden ya. Sinden ta? Sinden padake ganjel kotak. Apa ya kaya ngono padake tugelan debok. Piye? Oh, drama. Ora ditakoni wong tuwa kok malah dono. Peyek diremet-remet. Apa? Ngenek ning yo aja banget. weh dibales Mas Gareng. Dhek ngeloloke nganggo pantun, dibales nganggo parikan genti. Peyek kok diremuk-remuk. Piye? Ajur. Loh. Kuwi ora parikan kuwi ngandake. Peyek diremuk-remuk kuwi ajur kok. Aja dadi atimu ya sayang. Layak kabeh. Kene. Nah. Aja dadi atimu. Wong sing tak bekteni piyai ngendi to sing ora pirsa Pakde Garangan Semarang? Ngendi piyai ngendi sing ora? Kok tak bacok kowe. Kok ngono suwi lho? Gareng kok garangan. Oh, Pakde. gareng. Oh, Aku ya dadi garangan iki wegaku ning grumbul-grumbul iki. Pak
Pakde gareng. Pakde gareng. Heeh. Mbok aja suwiyah-wiyah to. Ora. Kancane ditepangke lah kok aku kok dipadakno ganjel kotak. Lah kowe ganjel kotak apa dudu? Ya dudu. Dudu ya wis kok nesu. Kok penak meng le balik. Lah wong ki aja gampang nesu. Nggih. Lah ngene Sing ngene ora ngene. nesu sapa? Nesu aku. Sing ora nesu sapa? Pang sindan nggawa gelungan kok dilokke ganjel kotak. Kaya ngene kok ganjel kotak nggih Biong. Lah iya. Pripun? Heeh. Kudune mbela marang kula to. Sapa sing muni kuwi ganjel kotak? Dek iki ganjel debok. Anu Ora. Dek iki pesindan ayu. Ngono. Ya. Wes donya Padha karo kancane. ya wong ning donya ki ora ana wong ayu kejaba sel. Lah, aja diladaki lho, Mas. Iya, Kok iya. nek dheweke nesu terus mulih bali ning uwit, aku gelo. Oh. Tegese omahku ki nek sing saperangan balane saka kayu. Ora ya padake munyuh kowe. Paling asma sapa, Mbak? Jenengmu sapa? Inggih, Biong. Nggih. Menika kula. Alah. Nggih. Kanggo barang lho. Ben kersanipun angker. Oh iya. Jenenge sapa Cahayu? Sapa? Rungokno to, Pakde. Heeh. Ora. Aja gremet-gremet to. Wong jamangan wong tuwa kok gremet-gremet jenengmu sapa sayang? Eka Prihatiningsih Kang. Mbak Eka Prihatiningsih. Omahmu Nggih, ngendi? Biong. Omahmu ngendi? Menika kula saking Sragen. Saka Sragen. Inggih, saking Kaya Sragen. kancane apa kowe ya kuliah saka isi? Nah, wong sitok-sitok ya sudah aku kenger ngene terus. Ya kuliahmu nang endi? Menika sampun lulus. Weh, SD. SD. Piye ta? Nek bedene semono ya adate SD. Dek, panjenengan lak kudune mbela marang aku ya, Dek. Iki. Paring napa piterang kalih Biyong Cangik. Nah, aku ki wis dewasa ngono ya, Pak, Dek. Mbuh. Mbak Eka saka Sragen lulus isi Surakarta sarjana seni S1. Leres, Biyong. Nggih, muga-muga iso nglanjutke dadi S2 terus Amin. napa dokter terus profesor. Wah. Pangestunipun. Iya, Nggih. ya diaturke pepeling, monggo diaturke sik. Ya. Mbak Rizky, Mbak Dita, Mbak Suci, Mbak Eka, bawa dandang gula pepeling saged jawab bareng. Saged. Jatah satu-satu ya. Alhamdulillah, ya, Mbak. Makasih. Mbak Suci, Mbak Dita, Mbak Rizky, jatah. Nggih, ben kene sik jatah awake dhewe ya. Nek ning kono kok nek apa wi copet. Lah oh. Yo, Mas Gareng. Nggih. Nah, bawa dandang gula pepeling saged. Iso. Nah, coba kaya ngapa. Jajal sik. Ya kok sik kok. Lah iki mau muni iso dhuwit saweran. Mergo aku wis kulino krungu. Oh, nek sampean aku urung tau krungu to, jajal sik. Engko nek iso 100. Tenan ya, sabda Ya, kita oke. pangandikane dalang ora kena wula-wali lho. Ya, ayo. 100 ya ada omah lho iki. Wasi to. Aja dikandani to kaya Oh, iya, iya. amatir. Tembang ngono kowe kok pertama piye? Pak. Oh, wasitoti. Statusnya cepatnya. Saking ya. Saking Prowinasis. Burung rampung. Iya ya. Ben kabur. Ngeling ana wong urip ing donya. Narano Babasan mung mampir ngombe. kula keturaken dhateng Bapak Kapolsek Pandan Ramil. Nah, Sing dalu matur nuwun menika saking Kapolsek menawa menika pengamananipun. Amin. Satemah saged ayem tentrem kahanane. Amin. Nggih. Lanjut. Salat kang limang wektu kudu tansah dipun lampahi Iku jaga agama pakartikan luhur nano ngedoken tumindak mungkar
yati urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat saut gendang yuk tak ya Mas Agit nuwun sampun dipunten aturaken pepiling. Iya Mbak Suci, Mbak Dita, Mbak Rizky Lenggasik, Mbak Ika keri kono, Mbak Lucy. Ayo mriki Mbak Lucy. Wah, jalan. Mas Gareng. Niki kahanane kepenak banget. Bayu. Bayu. Ngapa ta? Keterangane piye? Bab nggih napa? Jare kon bawa kok disawer 100. Oh iya, kok jekelingan to ya Pak? Seno kok lareh. Ya. Iki biasa. Alhamdulillah. Mas Bayu. Nggih. Nyuwun pangapunten lho. Terus pundi Mbak Lucy? Kula niki namung badhe nyampeaken mawon. Menapa bab menapa? Panjenengan apa mboten mireng to lek teng Ponorogo niku enten dagelan sing kersa nampi yatra niku wangsul niku setruk lho Mas Bayu. Enek dagelan gelem nampa dhuwit teng Ponorogo. ning Ponorogo. Tekan omah Wangsul setruk. setruk. Nggih, Dek. Hati-hati lho Pak De. Setruk. Masa Piye to? nampa dhuwit iki setruk. Nomor 200. Oh nggih to. Oh ya ulang kudu ngati-ati. Kejadiane ning ndi? Dagelan di Nggih sekitar mriki. dagelane Dagelane kira-kira
Ponorogo. Jawa Tengah mriko. Hah? Nggih wonten Jawa Timur nggih wonten oke. Sekitar Ponorogo kene. Sekitar Ponorogo nggih wonten. Oh, Ponorogo, aku Semarang kok. Lah. Aku Semarang. Lah cacek-cacek. Pak De, Apa? panjenengan mau lak wis gandrung iso apa ngembo karo manten to Pak De? Ha. Ibarate Mbak Lucy menika lak ya keng garwa panjenengan. Heeh. Lah, Terus Terus apa? kesuksesan suami pasti ada doa seorang istri di belakangnya. Wong lanang kok nggawa duit ora patut Pak De, gawa ibu. Kok yo ngerti to nduk bocah kok yo pintere kaya ngono lho. Iki kagungane Pak De Gareng to yo. Kesuksesan seorang suami. Loro ki padha malinge. piye ta mbok ya sing ikhlas? Wong ki nek lillahi taala ora lokak malah kebak ngono. Lokak kebak yen ora diakali wong ki diakali kok. Lah ora lilo ki malah dadi penyakit. Sinten to sing ora pirsa Mas Gareng Semarang ya nduk ya. Ya to, Mas. Dagelan kondang putrane wis dadi dokter kabeh lho. Calon duwe mantu ya dokter kabeh lho. Oleh dhuwit 100 ki kan yo ora yo opel yo. Sopo sing ora ngerti Gareng ki 2 tahun kepungkur ki blas ora tanggapan barang. Ya ora mau Gareng tok kabeh ya. Kabeh ya, kabeh kena pandemi yo. Ah, aku tak nyuwun Mbak Lucy anu sik beksa jaipong. Ah, ayo. Iki sing tak Jaipong. Aku Monggo. kangen karo Aku Polai. nyuwun bajing loncat sing beksa Mbak Lucy jaipong. Nah, engko tak duwetke karo Eka. Nggih. Ora pripun Kowe iku yo joget karo Mbak Lucy. Lucy Jaipong kowe Laos Pong ya. Kuwi ra dudu jae-jae kuwi kok jae karo Laos. padake empon-empon kok. Nggih, ayo saiki diatur sik jaipong sing beksa Mbak Lucy. Ah. Monggo, yo buka saka saron menone droreng. Ah, monggo aku sing sinden Mbak Suci. Nggih. Monggo cara diaturke kaya ngapa beksane Mbak Lucy Brahman. Monggo, Oke. yuk. Hey!
Muspra nimbali Mbak Lucy. Oh, temonjo. Suarane elok, beksane ya hebat. Iya. Wis pokoke kepangan kabeh. Lah iki kothok ogrok iki. Kothok ogrok piye to? Lah kok ora joget? Enek bagiane dhewe. Ora jelas tanteni. Loh, aku ki lak dadi isih Pengamat. Enek senior, enek junior. Dadi pengamat wong nadyan kowe iki ora amat-amat banyak ya. Ora amat-amat banyak. Niki ana sing ngersake lali janjine sing nembang Mbak Eka. Saking Mbak Harlina SBA Taiwan. Oh. Dari Ya. Taiwan, SBA Taiwan. Oke. Dibawani sih, Nduk. Nggih. Ayo. Kangen ku tanpa upama nyilih kuwi ora apa-apa. Nggih. Ku tibake lali janjine. Nggih. Mas Gareng, Nun, aja nyepelekke arep kaya tugelan debok ning suarane luar biasa. Jadi ganjel debok mau sik kurang dhuwur to. Ora ayu wis lah oleh. ayo santai wis santai juga. Iya. Nduk, kowe gandrung karo Mas Gareng kangen ku tanpa upama. Ngono ya. Kangen ku tanpa upama. Mbok panjenengan meniku sampun kesah mawon to Kakang. Kula niku jane banget anggene kangen dateng panjenengan lho. Kok panjenenganku sajake nyingkur kemawon dateng kula. Ora nyingkur kepiye wong kowe dijak omong lho ning ndi Cek. Wong sing jak apa ning kono tak goleki. Lah ora ketok kok. Ya kowe kudu nliti awakmu dhewe kenapa kok aku duka iki kenapa? Lah kena ngopo wong biasane kowe iki lak ora seneng karo menungso to? Wong edan. Apa Maksudnya panjenengan niku lak anu langenane enten sayang sama binatang juga. Oh iya. Ora ngono tembunge padake aku karo Kirik. Kok malah lali mangan ngurusi kirike, turu karo kirike, omongan karo kirike. Lah aku turu karo Kirik rumangsaku turu karo kowe. Mau sliramu. Kena dhewe ta kowe. Enggak juga kan digoni dhewe. Ya ora apa-apa, berarti lak ya panjenengan ki lak ya mosok gelem karo kirik, kowe ya kirik lanang berarti. Iki kok sing dirembuk Kirik ya ta? Ojo dadi aku. Tutuk Mas sayang. Mong sliramu kang dadi telanging ati. Kang nggawa Prabowo. Pripun? Kowe nembang kopine metu. Boy ya pengen ngurusi kopi. Lah nggih menika lak ya betek-beteke panjenengan ben tambah saya makmur, saya lemu. Amin. Kula nyawang panjenengan niku saya lemu, saya kandel to anu Pak De. Apa kok? Menika lho sikile kok saya lemu, saya Iki wong nganggo anget-angetok. Bos lawas. Iya. Mas lawas anggonku nunggu Nanging yo Kak. nanging among leleda keling ngono Pak De. Ya. Ngeling ana rikala dina kapungkur sliraimu nate Ora ruman karo kowe ora patheken tenan. Apa kok ora beneran? Ana tembunge sliraimu ki. Oh sliramu. Sliramu kok Slirai slirai. sing digandrung ade rai kok. Kok iki wajahku wajah ya. sliramu Nate ya. sliramu nate ngendika Narene yo. tresno lair trusing prate Tambah yo diaturke lali janjine.
ngebis. Ngajak ngebis. Ini lho, gempang ini kering ini lho. Ini iki latihan stroke. Ya ora. Ora. Wah, meden-meden. Lho latihan ki sok dadi sok ora. Oh, ora joget. Ya berarti nek mau ora dadi. Ora. Ya lanjut. Ning Ya, jan-jane kowe contoh Mbak Lucy, mari Mbak. Mbak Lucy. Main joget. Wah, joget ora tahu pas. Coba delok Mbak Lucy. Iya. Lanjut Kak. Tak SMS Mana tak goleki wetonmu ngene. Ngapa ta? Delok kowe. Sesuk ganti pengendang. Lah piye? Masa aku diblok terus ora dikendangi ya. Lho, diblok piye ta? Lah wong iki Delok Mbak Lucy, coba delok. Ayo. lali janji kandang Ormasane celengan kok ditukui. Wis teno. Mbak Lucy jegelenge pas tambahi 100. Alhamdulillah. Ya Mbak Lucy. Matur nuwun Mas Bayu, masyaallah. Jeglenge pas. Heeh, itu 100. Sih. Dipaske 50 ding. Iki sok keputusan Mas Bayu lah. Ndi? Ya wis bapake pait anake. Biar aku dikai anakmu Wong kuwi dipotong jatahe dhek sesuk. Iya ta. Lah ndok wis barang. Ayo, Masa anake tukang potong. lanjut Eka, ayo. Jan-jane kowe Alhamdulillah. masa masih urung anu to lega ta Pak De? Pengendang karo sing joget iso pas. Nah, Pas apa? Luar biasa menika pengendange panjenengan pancen handang nggih kudu ngoten. mahasiswa. Dheweke karo aku ki pasen pas royal kok. Pak De, mbok menawi jenengan kagungan lepat, mbok nyapong ngono ben engko ngomongnya sing sareng engke lak purun ngepakne. Dah.
Kowe karo aku lah padha anak buah Bayu. Mbok kerja sama, aku joget mbok kendangi to, Dah. Aja mbok blong terus ya, Le. Lah wong jenenge kerja sama kok saweran ditampa dhewe kok kerja sama. Lho nek kepengin kerja sama ya saweran didum. Dum, Dek. Loh, 150. Lah iya no, ya. Ada. Pasang Kuwi nangis. ngekeli anake Bayu lho, Dra. Nah, sing endang 50, sing bedung 50 kuwi pas. Iso. Sing ngendang 50. Sing bedung 50. Oh, nek ora dibedung kuwi ora lega no, ora majlek no. Ayo. Ya wis minggat to, Susan. Lho, pas to, pas to. Joget Pak De, joget. Pun pas lho. Wis rapi aku sesuk golek dalang liya. Loh, berjenengan putungan. berjenengan sabar lho, terus semangat dikendangi terus. Semangat kendangnya apa ya musak kelemetan tok kuwi. Dicoba. Niki pemuda ngersake sirih huning. Ayo diatur sik. Mbak Lucy. Ayo, dicoba. Iki mesti kendangannya mesti kompak. Oke. Monggo, ayo. Ya Mbak buka celok. Monggo kagem para pemuda sing ngersake sirih huning. Ayo. Oke. Ditayuke sik. Ditayuke. Nggih, Kali monggo. mereka nggih. Ya. Nih, none, ya Mbak.
Sing ngumpir jakate, Amin. bakune aja nganti lir wae kewajiban tak dereke.